Saya sekarang ada di stasiun Jambi. Iki khusus iki lho, Bang. Dumateng ngarsanipun grup Lesung Jemenggung kalian Mbak Reda. Isunya Madya Ratri Raras rumadeng koso para tetua ing desa-desa wiwit manmula buka nalika tanah Jawa durung isih kaambah manungsa amarga isih dadi panguasaning bangsa manuk gandum saben-saben dituli manungsa sak jodo saka suwet kulon sah ilang musna tanpa ketandha pranyata di mangsane sang Garuda sen iso balake dewisi ana ing tanah Jawa. Semoga Tuhan kumpulkan Islam sakdaipun akan suatu ing aku iku ngelingono marang sanak kadang wali Botek kalian Romo anu sakit ingkang ngeling iku ngelingono marang sanak kadang kang
seserahan pusaka ingkang dipun beto Tiara pusaka sumangga Bapak Kades saged tumang ing sasana Ibu Pertiwi Paren Boga Lansan Gangga Uragapi Paren Rejeki Manungsa Sang Hyang Widi para putra ngaturaken sembah bakti Puspaten tasino cekna Parami jate dumaja rekta selalu membaca kahanan yang selalu ada di bumi, tetapi selalu saja ada sosok yang selalu mengganggunya. Pasti akan datang selalu jika kita tidak ingat kepada Sang Hyang Widi Wenang.
apa keinginan dari roh halus yang masuk ke jiwa manusia. Maka monggo sesajinya bisa mintakan. Yang diminta adalah sesaji, bukan yang lain. Mana sesajinya? Sesajinya itu di mana? Apa yang diingatkan dia? Kaya ngono, awake dhewe sing dadi pangurei-uri. Kuwi hakno kanggo jangkane khususnya ono ing jambu ono ing kene dispekeni orang masyarakat, orang pemerhati budaya. Apa sing kok dilakuke kanggo pemerhati budaya lan pemangku wonten ing kampung. Dipastikan Ampun galak-galak Mbah. Ampun galak-galak Mbah. Menika wonten Pak Kades mboten. monggo Kang mriki dipunika wonten ing dusun Jambu, Kecamatan Jambu, Kabupaten Semarang. Wonten ing dinten Tumpah Legi ing kaleres dinten iki dipura dinten sae kita mangke resiki sekawan kiblat papat pancen wonten ing dusun Jambu iki kanthi dereka pengersian samanggihipun badhepun resiki papan mriki saking Purwo nika sisih wetan, Dasila sisih kidul, Pratima menika sisih kulon, Utara menika lor lan kawan kiblat posokan ugi wonten angkasa lan tertinggi. Ugi papan ingkang badhe dipun tanemi. Inggih punika sakmenika sampun rampung anggenipun damel Permitasari lan tirta Permitasari ugi tirta panglukatan samangkenipun badhe dipun lukat papan pundi. Nggih samangkenipun ugi nyuwun bantuanipun sederek mangke kagem meletakkan pisang sanggan suci menika isinipun gedang raja stangkep abon-abon pangen clothro inggih tunggal kekeng lajeng wonten klapa lan tigan bebek lan beras ugi lemehipun wonten godhong dadak godhong awar-awar godhong klumeh godhong alang-alang godhong ringing godhong dewa daru godhong apa-apa menika Kedinipun kagem ngerti kesaguhanipun Bapak Ibu wonten ing Desa Jambi mriki anggenipun badhe wiwit tanam pantun inggih punika pemulih Mbok Sri inggih punika Sanjang Sri Sedono wonten ing pekarangan mriki badhe estu dipun wiwiti wonten ing dinten Sabtu Legi wonten ing Desa Jambi mriki. Ugi wontenipun beras utawi pari ngawuli-ngani inggih punika
pilih Bok Sri utawi Sri Sedono sampun ngandhap wonten ing papan iki nandhakake samangke biji dadi injilipun dadi pulih dadi pilih sejati sakanggilipun inggih punika sugih beras menika bilih anteping manah Bapak Ibu wonten ing dusun Jambu puniki sampun sayet kepo kapti inggih punika badhe lokasi pilih tanam samangkiripun mugi gangsal lancar ing samutawisipun inggih punika wentenipun menika musikane kayu inggih punika kayu kalipun samangkiripun pun sepaket utawi pun patok wonten ing papan mriki nandhakaken Buya Siti bumi pekarangan wonten mriki sampun boten cengkar utawi sampun sae sedayanipun. Lajeng wentenipun bucalan. Wentenipun bucalan isinipun tumpeng pethak, tumpeng abrit, tumpeng kuning, tumpeng ijo lan tumpeng cemeng. Ugi wentenipun jeneng tutul lan ugi wonten pinangayu suayu wonten sekar saman wonten umpluk-umpluk kenggi wonten jungkat penatas wonten pun pengilong sakderipun menika kagem meningi sedulur ingkang mapan wonten ing ngandhap kagem Ki Jaba Rumesa Ki Jaba Yuda Ki Gandha Kusuma ugi ingkang kecikal bakal utawi perdagangan wonten ing dusun Jambu mriki utawi desa Jambu mriki lajeng wonten tumpeng among-among inggih punika kagem ngomongi kaki niki Among Sari sedulur papat limo kancer kakang kawah adi hari-hari kakang barep akhir-akhir sedulur papat sing lair bareng procok ing dinten Setu Legi puniki dipun ngomongi kanthi tumpeng jejeg tumpeng among-among nebacan pituraga Walunyawa Samarwah 10 Gusti Kang Lara Jagat saisinipun ingkang hormatan lan ingkang boten hormatan pun ngomongi sedaya ugi termasuk para kadang sedaya wonten ing Desa Jambu Kecamatan Jagat Procok suci saka kasane Gusti Kang Lara Jagat saisinipun. Lajeng wentenipun jajan pasar. Jajan pasar inggih punika kagem meningi dinten 7 Pekenan gangsal minggu 8 Kebrap papat 5 Pancer inggih punika saking Purwodadi Lokratima Utara lan Angkasa Kertiwi ugi kagem meningi dinten sesasi 3 dosa setahun wonten 12 bulan ugi kagem meningi inggih punika sedaya napa kemawon ingkang mapan inggih punika kagem Kyai Palawija, Kyai Palapendem, Kyai Kesimpar, Kyai Palakesimpar, Pala Gumantung, Pala Pengempet sakderekipun. Kantor piyambak inggih punika tumpeng rasulan inggih punika tumpeng kadatipun sedaya warga wonten ing Desa Jambu Kecamatan Jambu Kabupaten Semarang niki pun mujudaken inggih punika kanthi tumpeng rasulan supados jejeg imanipun boten doyor, boten doyong, boten liur sakanggenipun jejeg anggenipun manembah marang Gustinipun tansah pepak rezekinipun inggih punika wentenipun tigan sakanggenipun dadosa winih ingkang suci wentenipun ulam sakanggenipun sageta kekablak wonten ing toya anggenipun kados nandhang tangan wentenipun
saking bogo pangan samanipun wonten ing bumi pertiwianipun kados sandhangan prokari dasar lancar. Pentenipun ingkung samanipun saged direk hawa nepsunipun inggih punika sifat-sifat durangkara saged katepin ageng. Samangke menapa ingkang suwun wonten ing sedherek jamu niki ugi kabul saka kateng Gusti kang gelar jagat saksipun. Bilih pekaten supados Bapak Ibu pirsa menapa ingkang sampun dipun damel inggih janji gawa dalu menika supados kertos wujudipun utawi wujudipun bilih mangke menawi wonten pitakenan lan tunggal malih wonten yatra inggih tunggal keteng menawi wonten kirangipun saged mundhut piyambak wonten alamipun sepisan wonten ing peken perdusunan wonten Desa Jabu, Kecamatan Jabu, Kabupaten Semarang iki wonten ing peken Bubrah-Braki, wonten ing peken Gunung Ungaran, wonten ing peken Gunung Wonosobo, Gunung Sundoro, Gunung Sumbing, Gunung Slamet, Gunung Semeru, Gunung Brahma, ugi wonten ing Gunung Salak, Gunung Penanggihan, Gunung Wilis, ugi Gunung Himalaya lan Gunung Jamur Dipo, lan ugi wonten ing pundi papan inggih punika kaleres wonten ing Pasar Agung. Menawi wonten kirang-kirangipun para luhur kapok ingkang kasebut lan ingkang wya kasebut mugi paduka mundhut piyambak kanthi punggasan menika wonten yatra tunggal atrak. Menawi wonten kirang-kirangipun saged mundhut piyambak wonten ing alamipun. Bilih menika kados sampun tetap lajeng wonten dupa damar. Dupa damar menika kagepeningi inggih punika para warga sakiwa tengen sak bocah angker saking bapa biung simbah buyut canggah warek kudhek-kudhek gantung sipur goprak laron goprak singkih gilingan rah umrah sak penginggil-penginggilipun tansah ketantuk amalipun Gusti Kang Lara Jagat sak isinipun dipunika Sang Hyang Pasamunan. Samangke wonten ing alam padang puniki tansah pikantuk amaripun Sang Hyang Pasupati, Sang Hyang Nur Sutahya. Inggih punika dalanipun tansah padang ketamaran, boya peteng dalanipun ing padang biar-biar kados Nur Sutahyanipun Gusti Kang nawulinganing jagat raya. Lajeng wontenipun Benang Sri Datu Pancadatu meningi bilih inggih punika Sang Hyang Pasamunan sampun landhap wonten ing ari puniki ngawulingani bilih menangipun Gusti Kang Lara Jagat saisipun wonten ing dinten puniki badhe kawitan ing samukalisipun. Om mandira seta mundharan ing pawana Om Puspadan Layana Maswa Om Malikula Masu Namo Namasi Jamur Siye Pakulo Ningari Puniki Kaula Ngawiti Mujo Kontre Ngarsa Paduka Pakulun Inggih punika ngarsanipun Sang Hyang Eswara Kaula nyuwun padukanira Sang Hyang Brahma Kaula nyuwun padukanira Sang Hyang Mahadewa Kaula nyuwun padukanira Sang Hyang Wisnu Kaula nyuwun padukanira Sang Hyang Maheswara Rudra Sang Para Sambang Koso Pertiwi Kaula nyuwun padukanira Sang Hyang Siwa Kaula nyuwun padukanira Tirta Pangukatan Paduka Pakulun Kaula badhe anawiti anglukat paduka pinantenan kalika pinantenan sekara pekak puniki ugi pinantenan sekara jambon puniki ugi pinantenan sekara bis puniki pinantenan inggih punika sekar kuning puniki pinantenan sekar ijem puniki pinantenan inggih punika sekar biru puniki ugi pinantenan sekar melati puniki katur ngarsa paduka pakulun inggih punika pinantenan kalika suci puniki sona lukat inggih punika papan puniki pinantenan kalika suci puniki sona lukat saking apurwa sona lukat saking purwa sona lukat saking purwa sona lukat saking datino saking datino saking datino
saking pratimo saking pratimo saking pratimo saking utara saking utara saking utara saking angkasa saking pertiwi saking kursa saking madya saking sekawan babagan ingsun resiki samukalisipun sampuna resik-resik samudayanipun ing papan puniki ingsun resiki samukalisipun inggih punika ngagem padusan tirta panglukatan paduka pepulun inggih punika tirta panglukatan tirta eswa tirta parwitra inggih punika padusanipun Sang Hyang Iswara tirta panglukatan sanjurani padusanira Sang Hyang Brahma tirta pundali panglukatane padusanipun Sang Hyang Mahadewa tirta kamandaru panglukatane padusanira inggih punika Sang Hyang Wisnu inggih pepulun ing ngali punika tirta Sudapala panglukatane padusanipun Sang Hyang Siwa sonang lukatan resiki diswa papan puniki saking wetan saking kidul saking kulon saking lor saking sekawan bakodan saking angkasa saking pertiwi saking kursa son resiki samukalisipun sampun resik kalipun papan puniki sampun buya tengkar malih om singgah durga kala tuminggah nun singgahake sira sanggan kala singgah inggih punika saking purwa Bali saking Kasima Bali Masakina saking Pratimo Bali Pratimo saking utara Bali utara saking kawan keblat saking koso saking pertiwi pertiwi bali katula saking kayu saking maruti saking angin balio ning angin saking beli akti kaono balio dadi beli akti kaono saking pasepan dadi pasepan sun tulak saun balekake ngarsa paduka pepulun wong pertama sujud catur sudah panjang sujud nama swaha om Krishna Deswaya nama swaha om Kumarapi Dia nama swaha om Duka namanya nama swaha Sampun rasa ing samsalipun inggih punika sampun rasa ing sampun saya pekasaran ing mriki sampun rasa ngaturaken wong pertama sudah catur sudah panjang sudah nama swaha om Kumarapi dia nama swaha Duka namanya nama swaha om Puspa Candaya nama swaha singgih Kami kinantenan sekarang petang puniki kinantenan sekarang Gabon puniki kinantenan usi puniki sekarang kinantenan usi puniki sekarang puniki kinantenan usi puniki sekarang Kisah sekar, biru puniki pepulun Kisah puniki tolong aturakan Puniki sekarang sudah tepan puniki sonan Puniki kalian resiki papan puniki Kisah puniki sampun resik samukari sujud yang pepulun Kalau resiki papan puniki saking saking purwa saking saking utara sekawan babagan saking angkasa saking pertiwi saking samutari sunarso paduka pepulun Kisah sampun resik samutari sunarso paduka pertama sujud catur sudah panjang itu nama Tuhan om Siwa Mahadiswaya nama Tuhan om Kumarapi dia nama Tuhan om Duka namanya nama Tuhan pepulun ngaturaken ora terus dari penarum goreng alian pas pepulun kinantenan puniki ora sopat pepulun budaya Jawi yang tentunya pun sudah berpuluh-puluh tahun sebenarnya
untuk kegiatan ini di Desa Jambu itu sudah ada. Cuman karena dapat pengaruh dengan perkembangan teknologi yang sekarang kian maju, sehingga terkadang budaya-budaya lama itu pelan demi pelan akan tergusur. Ini dengan kolaborasi dari tokoh seniman, seniwati dan budayawan-budayawati ini, mudah-mudahan kita semua bisa membagikan lagi budaya-budaya luhur kita yang tentunya kalau kita pahami ini memberikan bimbingan petunjuk moral kita akan saling menghargai dan menghormati, sehingga ini tentunya bisa memberikan dampak kenyamanan di dalam kita berkehidupan bermasyarakat. Yang Badhe kasadipun Bapak Kepala Desa sak mangke dipun simpen wonten ing napa niku? Lumbung. Lah niku luar biasa. Sumangga Bapak Haji Juwardi maringaken prosesi dumateng Bapak Kepala Desa. Sumangga saged mlampah. Ya. Tepuk tangan semuanya. Luar biasa. Sakit foto sesarengan Bapak Juwadi, Bapak Sekam, Bapak عدو اليوم جميع الخالق والحيات والبدنات ومن يدعك من حيث يره مهراجا ويرجوه من حيث لا يحتسب ومن على الله فهو يشبه إن الله طيب الأمدة إن شاء الله إنه من سليمان بسم الله الرحمن الرحيم ألا دعوا علي وعدون المسلمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ومصمد بالقلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديعها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم kitra kitri sukeh bebek sukeh meri, Allahumma kitra kitri sukeh pandung sukeh bari, Allahumma ubat-ubat kabeh padha selamat kabeh padha saged liwat. Allahumma syaitan salam fitinina wa afidan fil jasadina wa yadatan fil ilmina wa baradan fi rizqina wa tabatan qabla maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syagaratil maut wa najatan min nar wa afdalisa. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa hamilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Rabbal Alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu Fatihah. Tak